Allah Subhanahu wa ta'ala nalika nyifati piyambakipun sebagai pencipta niku damel al-khaliq. Iqra bismi rabbikal ladzi. Tapi nalika Allah mulang tiang, mulang manusa, niku mensifati dirinya sebagai al-akram. Iqra wa rabbukal akram. Wasafa nafsahu bil khaliq indama khalaqal insana min 'alaq. Tapi wasafa nafsahu bil akram indama 'allama bil qalam 'allamal insana malam. Sing paling keramat muallimul ilmi, pengajar ilmu pengetahuan, ad-din sing bangsa agama. Cobi menawi panjenengan kagungan pikiran ada yang lebih keramat melebihi keramatnya muallimul ilmi ad-din, berarti dianggap laqad hawana ma wassafallahu bil akram, dianggap merendahkan apa yang dimuliakan kalih Gusti. Jadi sing paling keramat niku mboten kok nyetop udan. Keramat niku tidak selalu berkaitan kalih donga sak dek sak nyet langsung dikabulno. Sebab donga sing paling mandi niku dongane setan. Dongane sinten? Nomor kali dongane wali. Banggane setan niku nek donga teng Allah boten nate ditolak. Rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'atsun. Setan donga, ya Allah tunda hidupku sampai hari kiamat. Allah langsung jawab, innaka anta minal mundori. Tapi langsung donga, langsung dikabulno. Manggane jenengan nek donga kok langsung dikabulno, mikira. Aja-aja rodok mambu. Sing nomor kali dipun dawuhaken ana Allah alladzi yaqul lisyai'i kun fayakun fa'ati'an aj'alka taqul kun fayakun. Jadi wonten wali donga mandi tapi donga sing mandi durung karuan. Mergo setan mawon dongane ya mandi. Ya. Keramat niku mboten ngoten. Muallimul ilmi, pengajar ilmu pengetahuan agami. Mila menika pengajian, nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Kula tanglet jawab sing jujur. Menawi panjenengan kagungan hajat ageng, satu sisi wonten tiyang sing utun mulang mengajarkan santri step by step, tobakon an tobak, setahap demi setahap telaten pon. Tapi nek wayahe udan nggih udanan, kadang malah masuk angin. Dungo ya ora mandi-mandi. Kan?
ora duwe duit ya utang. Tapi mulang. Sing setunggal niki ora tahu mulang, wong panjen boten ngerti ilmu agama ning sakti. Wayahe udan boten kudanan. Pripun? Ora duwe duit, cukup nutuk ngeten mawon. Napa? Dongane apa? Al-fulus nisfun nufus. Man laisa indal fulus mampus. Namung ngeten mawon. Metu duwite. Ngunduh kerambil klopo niku mboten usah menek. Diceluk yana rajil, klopone sujud rukuk kalek njupuki ngoten. Tapi ora tau mulang, ya ora tau mondok ning sakti. Nek jenengan kagungan kersa sing abot, kira-kira nek njaluk suwuk tenggene kiai sing utun mulang tapi nek udan kudanan ora duwe duit utang, manden klopo yo menek krengkel-krengkel kadang yo klorot barang. Napa golek wong sing klopo diceluk rukuk mlaku udan boten kudanan, ora duwe duit boten utang, nutuk sak metu duit. Jenengan jaluk suwuk teng sinten? Niki kopok napa bener? Lho jenengan jaluk suwuk teng sinten? Jujur. Nek jenengan nyuwun suwuk niku jaluk suwuk, ngertos suwuk nggih. Dan niki jaluk suwuk sing model pundi? Nggih ta. Mesti njaluk golek sing sakti. Iku lho, wong nika sakti, wayahe udan boten kudanan. Padahal wayahe udan boten kudanan niki keramat kelas mantelia. Keramat kelas mantel, boten usah poso 4 tahun, ngerawat 12 tahun, mau pengen boten kudanan. Uang 20.000 tukokno payung aman. Niki keramat kelas BMKG, keramat kelas meteorologi, keramat kelas klimatologi, keramat kelas geofisika. Kan? Nek namung iso mlaku ning dhuwur banyu, Masya Allah, ngoten kok direwangi poso. Kula seminggu yang lalu naik mobil nyebrangi Suramadu, boten teles belas kula. Sak kendaraan kula. Masya Allah. Menawi ukuran keramat tiyang niku model bim salabim. Untung kula jenengan sedaya niki lahir sakniki. Umpama kula jenengan sedaya niki kok urip zaman Kanjeng Nabi dadi Abu Jahal kabeh. Sebab Abu Jahal niku mengukur keramat, mengukur mukjizat. Ya Muhammad, idza kunta kama da'aita annaka rasul fasayyirhuma, yakni Sofa Marwah sampean dedekno mas. Jawabane ngoten. Jadi keramat ini keramat kelas bim salabim. Kan? Banggane keramat yang utama al-akram niku muallimul ilmi, mengajarkan ilmu. Okay. Ma'atallahu ahadan ba'dan nubuwati afdola minal ilmi. Allah tidak memberikan sesuatu kepada seseorang yang lebih utama setelah nubuwah kenabian melebihi ilmu pengetahuan. Bila Kanjeng Nabi niku menawi marra bi majlisaini niki pun umum niki. Lewat di antara 2 majelis, sing setunggal niku majelis zikir. Allah, ya Allah,
Ya Rahman, ya Allah, ya Rahman. Kena wiridane Yai Usman wonten tambahan ini. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana. Mandi niku. Yang satu majelis ilmu, Nabi mengatakan kilahuma fi khair. Dua-duanya dalam kebaikan. Tapi beliau nimbrung pinara tenggene majelis ilmu kan tidawuh innama bu'istu mu'allima wa innama bu'istu likafatin nas. Saya tidak lain diutus Allah kecuali menjadi guru, mu'allim. Wa innama bu'istu likafatin nas. Saya diutus untuk seluruh manusia. Mangka ninjur Kanjeng Nabi damel majelis ta'lim. Majelis ta'limnya berada di antara mabaina napa baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah. Antara rumahku napa malih dan mimbarku adalah taman surga. Sebab Kanjeng Nabi mucal mulang sahabat. Makanya ada perbedaan yang nyata antara Rasul kali Nabi. Bila panjenenganipun Pak Yai Yusuf Hudori kala wau dawuhaken al ulama warasatul al ulama warasatul itu dimuat oleh semua kitab sunan. Sunan Baihaqi, Sunan Turmudi, Sunan Ibnu Majah, sampai Imam Ahmad memasukkan dalam kitab Al-Musnad dan Imam Hakim memasukkan dalam kitab Al-Mustadrak. Lu Kanjeng Nabi kok mboten dawuh al-ulama warasatul mursalin. Ulama itu pewaris Nabi. Kanjeng Nabi mboten dawuh pewaris Rasul. Karena ada tugas pokok fungsi tupoksi yang berbeda. Nabi niku tugasnya mulang, Rasul tugasnya ceramah. Niki Yai Usman niki warasatul ambiya ngerangkep warasatul mursal niku tugasnya wiritan yakni wirawiri turut. Manggane sahabat Nabi jelas, ya ayyuhan nabi hasbukallah wa manittaba'aka minal mu'minin. Wahai Nabi cukuplah bagimu Allah, maknanya tawakal. Wa manittaba'aka minal mu'minin maknanya santri. Manggane santri nih Kanjeng Nabi dalam kapasitas beliau sebagai Nabi roto-roto ngalim karena diajar oleh Nabi setahap demi setahap. Cara sakniki kiai jurumiyah, mantun jurumiyah imriti, mantun imriti alfiyah. Mergo wonten salah setunggalipun kiai niku mulang kitab gawedhe-gedhe. Tafsir Munir, yo Ihya, Bukhari, sing ngaji cilik-cilik. Kiai Jombang protes, "Yai, lari alit-alit kok kitabe ageng-ageng." Lah nggih wong kula paring kitab alit nggih mboten paham. Kula gedhekno pisan kersane pantes. Lah ditakoki sampean ngaji apa nak? Jurumiyah paham mboten? Mboten, goblok tenan kowe. Tapi nak sampean ngaji apa nak? Ibnu Aqil paham, dereng pancen angel. Lah ngoten lagi. Sampean ngaji apa nak? Ghayatul Ikhtisar. Ora paham, bodho tenan kowe. Sampeyan ngaji apa? Fathul Wahhab. Wah, ora roh pengarange sapa, ora roh pemene paham, tapi lak ketoke pantes sing penting gede. Tapi Nabi mengajarkan sedikit demi sedikit. Mangkane sanad para ahli tafsir itu adalah saking pondokipun Gusti Kanjeng Mujahid bin Jabir Sa'id bin Jubair dari Ibnu Abbas, santri Kanjeng Nabi. Muhammad ibnu Ka'ab, kalian Ibnul Musayyib nasab datang Ubay bin Ka'ab
Ubay bin Ka'ab sing dipun dawaken kali Kanjeng Nabi, man arada ayyaqra al-Qur'ana kama unzila falyaqra inda qiraati Ubay bin Ka'ab. Tuh. Santri Hasan Basri, Zaid bin Arqam ngaji teng Ibnu Mas'ud, ngaji teng Kanjeng Nabi, mangkane rata-rata sahabat yang menyertai Kanjeng Nabi dalam kapasitas menjadi Nabi rata-rata ngalim, ning sahabat yang mendampingi Nabi dalam kapasitas sebagai Rasul rata-rata mboten patek ngalim. Ngoten lho, mergo ngajine kala-kala. Ucapan ngeten iki bener napa mboten cobi? Rata-rata santri langkung pinter tinimbang wali santri. Ngoten bener napa mboten? Mboten jujur, bener napa mboten? Kenapa? Mergo santri-santri niki muridipun Yai Utsman dalam kapasitas beliau warasatul anbiya. Wali santri niku muridé Mbah Yai Utsman dalam kapasitas warasatul mursalin. Dadi ngajine pendak muludan, pendak rejepan, bar ngaji sesuk mikir utang. Nggih napa nggih? Lali kabeh. Wonten lha wingi king kali beber napa beber? Lho napa nek putrane wis hafal Quran 3 dosa juz. Lho niku ibune niku lho juz 30 mawon mboten. Sebab niki wau. Kanjeng Nabi apal kali para santri senior. Mangkane kiai niku kedah apal, dadi santrine kedah apal. Ora mung sing ayu-ayu to. Tapi santri yang senior. Mangkane Kanjeng Nabi ngendikaaken niti tenggene santri iki arhamu ummati Abu Bakrin. Santriku sing paling welas tenggene tiyang niku Abu Bakar. Wa asyaddum fiddin Umar. Sing mekengkeng ning gone agama niku Umar, ghirahnya tinggi, mangkane rodok ngamukan. Iki Umar. Wa asyaddum hayaan, santriku sing uwisinan, isin gasap sandal, isin sinten niku? Utsman. Wa aqdahum Ali, sahabatku sing paling cepet mutusna perkara niku Ali. Coba saking cepetnya nanti dikritik. Sayyidina Ali, jenengan niki orang yang selalu tergesa-gesa memutuskan perkara. Tergesa-gesa pripun? Ya jenengan niku kecepetan nek mutusna perkara. Ping pinten Kang kula cepet-cepet? 7 kali. Berarti jenengan sing kecepetan. Kok langsung 7? Mesti kan 1, 2, 3, 4, 5, 6 itu. Ini kritik Sayyidina Ali. Wa afraduhum, santriku sing paling pinter faraid. Sinten namine? Zaid bin Sabit. Wa a'lamu bil halali wal haram Mu'ad bin Jabal. Kanjeng Nabi niteni santri senior niku ya. Diasuh oleh seorang bunyai naminipun Sayyidah Aisyah. Kon. Cobi garwane niki Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah ingkang dipun dawuhaken Nabi, inna ahabban nisa ilayya Aisyah wa inna ahabbar rijal ilayya abuha wa anta ya Ali babul ilmi walakin ni'mar rajul Abul As. Tiang estri sing paling tak senengi niku Aisyah. Jadi kiai terus ngendikan, kenapa kok paling disenengi? Habib nun sewu. Napa mergo paling ayu? Boten. Boten. Mergo bunyai. Iki lho, mergo bunyai, Pak Usman. Mergo Kanjeng Nabi nikah itu untuk karir. Nikah kali Sayyidah Romlah, karir ekonomi, sebab beliau putri dari Abu Sufyan, penguasa ekonomi bilateral Mekah, Madinah, Syam. Garwane Nabi sing paling ayu sinten Pak Usman? Sayyidah Sofia. Uwayu. Para santri putri nek pengen ayu napa mboten niku damel contoh Sayyidah Sofia. Saking ayune dingge tamsil kali syuara il Arab. Nggih.
Penyair-penyair Arab niku menggambarkan tiang estri ayu tenan niku koyok Sofia. Napa? Jamilatun min ba'id. Dari jauh cantik. Malihatun min qarib. Dari dekat manis. Loh, berubah raine nggih. Ya. Kowe aja keplok. Cocok nose iki durung rampung. Wa atwaluhunna idza qamat. Ngadeg niku ketinggal dhuwur. Lencir. Wa a'dhamuhunna idza qa'adat lungguh niku ngentekke jatah kursi. Mergo napa? Dadi nek lungguh plek niku kaya tarangan pite angkrem. Tapi nek ngadeg ketinggal dhuwur, dari jauh nampak cantik, dari dekat nampak manis. Nek durung ngoten berarti jenengan dereng ayu tenan. Tapi sing paling ditresnani sinten? Aisyah. Keranten Aisyah niki bunyai. Bunyai. Padahal garwane Nabi yang paling sering bikin repot Kanjeng Nabi niku yo Aisyah. Mangkane ana bunyai kok ora tahu gawe repot kiai niku nyalai sejarah kok. Lho jobi sampean tingali teng hadis Muslim. Ampun malih hadisul ifki. Kiai membaca mesti 2-3 kali saking dawane. Kanjeng Nabi susah berhari-hari gara-gara Aisyah. Ono Nabi dijak balapan lari pagi. Pikir ra wis. Wong Bunyai Utsman ora tahu ngejak balapan lari. Sampeyan tinggal di tengah Muslim. Boten namung niki saged dicontoh, tapi khusus kangge bunyai nggih, kangge bunyai. Napa? Kanjeng Nabi salat tahajud. Ayate niku dawa, menawi salat piyambak niku dawa. Di alas sariri, di atas tempat tidur saya. Lah tempat tidur niku sempit. Sikil kula, kata Aisyah, tak tekuk, obat tuhuma, saya tekuk. Mergo mocone kesuwen gringgingen sikilku. Basat tuhuma sikilku tak delojorno ala kiblatihi menghadap tempat sujudnya Nabi. Ayo wonten boten bunyai kaya ngeten. Kiai ini sholat tahajud sikile bunyai berada di tempat sujud. Wa idza sajada ghamazan kalau Nabi sujud ghamaza sikilku diteblek. Pabasat tuhma tak tekuk nak ngadeg tak delojor neh dadi bolak-balik delojor teblek tekuk delojor teblek tekuk tapi bunyai pun wantun ngeten apa dereng tapi mboten napa-napa keranten bunyai mangkane bunyai niku nek nurut nemen-nemen kalian kiai niku nyalai sejarah saja. Jadi kudu wani. Kula ngomong ngeten niki supaya kurbane mboten namung kula ngoten lho. Lho wong wadon sholihan niku ida nador tahasarat ka wa ida amarta itu yang untuk non bunyai. Ini kanggo wong umum, untuk bunyai lain. Okay. Kanjeng Nabi mengajarkan sahabatnya, okay, bunyai ini pun Aisyah. Keranten niki berkaitan dengan at-ta'lim buat ta'allum dari Nabi. Mangkane jur cintanya Nabi tenggene Madinah melebihi tenggene Mekah. Dudawu bal asyad minta Nabi itu. Cintakan kami kepada Madinah sebagaimana engkau mencintakan kami kepada Mekah. Bal asyad kalau bisa lebih dahsyat. Dan keluar doa yang istimewa napa? Allahumma ja'al bil Madinah di'fai ma ja'alta bi Makkata minal barokah. Ya Allah, jadikanlah kota Madinahku berkahnya 2 kali lipat dari Mekah. Senajan Mekah ono Ka'bah ning barokai gede Madinah. Karena Madinah saat itu lambang ilmu pengetahuan, Mekah lambang ibadah. Fadlul alim alal abid kafadlil qamar lailatal badri ala sairil
kawage. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, niki Kanjeng Nabi mengajarkan bebinau kon. Para sahabat mandap ngantos sak mangke. Cobi. Islam datang di Mekah. Digawa kali Kanjeng Nabi yang diutus sebagai rahmatan lil alamin untuk seluruh dunia. Kanjeng Nabi menjelang wafat itu sudah mempersiapkan napa namanya ekspedisi militer. Dateng pundi? Romawi oleh Usama bin Zaid. Di masa Abu Bakar perluasan sudah sampai ke Persia oleh Khalid bin Walid. Pada masa Utsman lebih luas lagi, Umar lebih luas lagi. Dugi pundi? Armenia. Sampai dumugi Afrika Timur Laut. Sampai dumugi Rusia. Bersentuhan dengan budaya, keunikan pondok. Niku ketika Islam datang ke Indonesia, orang Indonesia niku agamonipun Buddha kalian. Tapi coba, Islam Arab itu mantan Nasrani Yahudi. Islam Indonesia dulu mantan Buddha, mantan Hindu. Makanya cara berdakwahnya beda. Atul loh. Ora iso muni Dzulqa'dah ya dados selo. Gitu, mriki Dzulqa'dah napa selo? Sawal selo napa sawal Dzulqa'dah? Ora iso Dzulhijjah ya besar. Gitu. Ora iso Muharram nggih Suro. Mriki Maulidun Nabi napa mulutan? Mriki Rajabiyah napa rejepan? Pancen lambene lambe Hana Caraka. Nah kono alif bata. Datang teng Indonesia sudah ada kerajaan namanya Kalingga oleh Ratu Sima abad keempat. Datang lagi setelah itu kerajaan apa namanya? Setelah niku Kalingga, setelah Kalingga Medang, Medang Timur, Medang Barat, Medang Tengah. Saat niki dari Jawa Timur, Jawa Barat, Jawa Tengah. Oleh cucunya. Ada pemberontakan Sumaratungga. Akhirnya pun membaur antara Buddha Hindu, mendirikan sebuah candi yang dikenal dengan Candi Jinalaya, yang di kemudian hari menjadi Candi Borobudur. Selesai lahir kahuripan. Air Langga, ini sak ndure air mancur nih. Air Langga. Putrane Udayana, penguasa pundi? Bali. Kahuripan selesai kerajaan Kadiri, lahir kerajaan Singosari, kematian Ken Arok, mundur menjadi Raja Majapahit. Majapahit sirna ilaling bumi, lahirlah di Demak Bintoro. Nggih, rajane namanya sinten? Raden Fata wafat diganti Pati Yunus, mudhun sampai Sultan Trenggono. Kemundurannya adalah ketika dipimpin kalian sinten? Cara sejarah nih nggih. Terus lahirlah kerajaan Pajang Sultan Hadi Wijoyo sing nate geger gara-gara ngombe dawet. Tahun piro nggih niku nggih? Joko Tingkir ngombe dawet. Kula mikir, lah mbok kongkon ngombe apa? Kok ganti Joko Tingkir ngombe Zam-Zam kok kaya radikal. Tapi nek muni ngeten Joko Tingkir ngombe Sprite ya ora pantes niki namine kan liberal. Sultan Hadiwijaya sebelum lahirnya berkembangnya kerajaan Mataram terjadi perselisihan yang dimenangkan mana? Yang menang kerajaan Mataram niki di luar logika untuk masalah peperangan. Mergo napa? Mergo diiwangi karo Nyi Roro Kidul. Sampeyan ngandel para Nyi Roro Kidul. Nyi Roro Kidul. Diwangi kali Nyi Roro Kidul. Sampai kemudian lahirlah sinkretisasi. Ada tahun baru Hijriyah, ada tahun baru Saka. Bersamaan niki namanya antara Islam dan budaya ada.
Mangkane wonten riyen namine animisme. Animisme niku napa? Ada segala sesuatu, ada ruh. Niku nek cara Islam mboten ngoten. Ada benda mengandung ruh tapi jin. Yo, Islam niku pinter. Niki kelola saking pondok, kecerdasan ngoten. Dudu animisme tapi jin. Mergo jin teng Arab niku namine setunggal jin. Tapi teng Indonesia niku namine kewata. Sundel, kuntil, suster, mak. Mangkane tiyang estri niku medeni. Mergo ndelok sing horor-horor kok kuntilanak niku jaler napa estri? Sing gruweget kene kuntilanak kok matine nganggo kafan, medal kok nggawe daster. Kula niku nggumun nganti sak mangken iki penjahite teng pundi? Alam barzah napa wonten penjahit? Lho teng Indonesia niku kata. Sampeyan maca tenggene masalah jin wal malaikat ngoten kitab. Jadi macam-macam. Bukan animisme, Pak. Tetapi ada jin di sana. Iya. Bukan dinamisme. Benda punya kekuatan. Boten. Tetapi keberkahan. Makanya barokah. Niku tafsir Al-Khazin mendefinisikan dengan kata subutul khair al-ilahi fi syai'. Tetepi perkara sing bangsa kepangeranan ing dalem perkara. Pun, ing dalam perkara niku macam-macam. Kula jupukaken hadis-hadis sing sahih niki nek ora sahih kok didhaifno. Napa? Kanjeng Nabi kagungan pakaian yang dipakai Nabi sering untuk jamaah. Ketika Nabi wafat disimpan kali Sayyidah Aisyah hatta kubidat. Ketika Aisyah wafat disimpan kali Asma. Fanahnu nagsiluha lil mardo. Nek wonten tiyang sakit jaluk obat agemane Nabi niku dikum teng bak, sebagian diminum, sebagian diusapke. Lho, barokah napa mboten? Barokah napa mboten? Tapi ana wali santri dadak lara terus sarunge Yai Usman diumbah. Ada di dalam benda wonten Hasan Basri dawuh indi sya'ratu minan nabi niki hadis sahih Bukhari. Saya punya rambut Nabi. Asabtu min kibali Anas. Saya dapat dari Anas bin Malik. Apa kata Abidah? Temannya mengatakan, "Lau anna li sya'ratan minan nabi la ahabbu ilayya minad dunya wa ma fiha." Kalau saya punya satu helai rambut Nabi, lebih aku sukai daripada dunia dan isinya. Coba, mirip dengan dinamisme, tapi bukan. Namanya barokah. Mangkane santri kadang-kadang sisone yai niku diunjuk. Nggih napa nggih? Nggih, nate ngunjuk sisane kiai. Mau santri sakniki nu rada selektif. Ape ngombe sisa mikir kiainya punya asma apa tidak. Nek riyen mboten pokoke diunjuk. Mangkane santri kula niku rada barokah nemen. Urung tak ombe didisiki. Dadi entek. Napa malih? Contoh malih ketika Nabi Yusuf dilapori kalau ayahnya buta. Izhabu bikomisi hada. Pripun niki Yusuf, bapak niki wuta. Lah terus? Sampeyan dongakno ning gone Allah mudah-mudahan sembuh. Nabi Yusuf langsung donga napa melepaskan baju gamis. Quran dawuhaken izhabu bikomisi hada walqu ala wajhi abi ya'ti basira. Klambine dicopot, iki usapno ning gone wajahe bapak. Loh, coba kan mirip dinamisme tapi bukan dinamisme. Ada totemisme. Loh niki dulu ngoten. Makanya keunikan pesantren adalah pada sinkretisasinya. Apa? Niki apa namanya? Bajunya Nabi Yusuf diusapke barokah. Ada totemisme binatang. Iki hadisnya rodok do'if. Tapi kanjeng Nabi niku dawuhaken ittakhidud dikal abyad. Ingonono pitik jago warna putih. Niki leres napa mboten Bib? Niki wonten tengene Nuzatul Majalis niki. Ambillah mergo pitik putih niku napa
layak rubuha, yakni syaitonun wala sihrun wala duwairat. Sihir tidak bisa masuk, termasuk demit-demit juga tidak bisa masuk. Niki pitik putih. Tapi bukan dalam skala pemahaman totemisme. Tapi mergo pondok waktu itu dia datang oleh para wali sebagai gerakan niku dikuasai Buddha dan Hindu. Makanya keunikan pesantren temeriki ngandalakan wonten keberkahan, mboten sanggumun. Non sandale kiai ditoto. Non gitu. Leres mboten iki. Kiai dawuh ngetan-ngetan, ngulon-ngulon. Makanya mimpin santri niku gampang yai. Tapi mimpin masyarakat niku rijalul ummah niku wangel. Santri niku senajan sewu, kongkon ngalor-ngalor, ngidul-ngidul, ngetan-ngetan. Aman kok. Santri kula tinggali ya aman. Tapi mimpin wali santri 10 mau sesuk ayo dukung kono ya. Niku sing 7 ngomong, kula pun asal dum-duman king mriko. Iki nek delok guyune kan rata-rata pun ngoten to. Dah. Sekarang ada kritik tentang dekonstruksi syariah. Andai saja pengarang buku ini membaca bagaimana biografi wali pertama. Misalnya Mbah Yai Ishak, kan? Maulana Ishak. Merubah kata sholat menjadi sembahyang. Merubah kata musola menjadi langgar. Saya yakin buku dekonstruksi syariah ini gagal. Kan? Karena dekonstruksi syariah itu mempertentangkan antara formatisasi teks dengan problematika konteks. Para wali dengan kecerdasannya bisa menyatukan antara mana budaya dengan standar syariat tetapi tidak bertentangan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini hebat. Kemudian berkembangnya pondok pesantren ngantos sak mangki. Islam awal datang di Arab, Quran mudun teng Guwa Hira, tapi sing apal Quran niku orang Indonesia. Kon Turki kalah ya Habib, Turki kalah. Kula pun keliling mriku, kalah Turki. Kuwata Indonesia. Kalau di Saudi Arabia orang hafal Quran digaji pegawai negeri, mergo saiki sing hafal. Indonesia hafal Quran digaji pegawai negeri, prai MBG. Dananin tek kanggo bayari hufal. Kan? Bila mukjizat Quran itu istimewanya di sini yang diajarkan, lihat dabbaru ayati. Siapa mudabbirul ayat kecuali para santri? Tidak ada. Mudabbirul ayat santri. Makanya santri itu makhluk pilihan. Quran dawakan summa aurasnal kitab alladina stofaina min ibadina. Putra jenengan niku nak pancen dipilih kali Allah. Pak, sangu mepet, kerasan kok. Tapi kalau Allah sudah tidak memilih putra jenengan menjadi orang pilihan Allah, sangonono, mondok sedino 1.000, boten kerasan Pak. Kenapa? Bukan dipilih kali Gusti. Jadi niki jenenganku makhluk-makhluk pilihan. Alhamdulillah. Mergo makhluk pilihan, ya sebagian kata napa dzalimun li nafsi namine santri nu Quran lak ngoten summa aurasnal kitab alladinas tafaina min ibadina faminhum dzalimun li nafsi. Ana santri sing beling wonten apa mboten ya Usman? Wonten. Ya kudu ngono mergo ben cocok karo Quran. Wa minhum muktasid, ana santri niku sing standar. Wae belajar bon, wae sekolah bar turu, wae wiridan bar turu. Tapi wa minhum sebagian adalah sabiqun bil khairat. Wae jam belajar, wae jam istirahat niku lho belajar. Niki sabiqun bil khairat. Niki anak-anak yang dipilih kali Allah untuk tadabbur tenggene Quran. Mangkane mukjizat terbesar niku mboten Isra Mi'raj walaupun sama-sama malam. Mergo mukjizat niku nak turun malam niku mukjizat kelas VIP. Kelas nak mukjizat awan niku biasane reguler. Mangkane kaya Isra Mi'raj niku lailan. Mriki niku
Lailatul Qadar napa Naharul Qadar? Nah, mriki wonten Naharul Qadar napa Lailatul Qadar? Malam. Mangkane malam niku top. Li annal malik la yunadi dhaifahu bi hadrati lailan illa wa huwa khasun. Pejabat tinggi tidak akan mengundang tamunya malam kecuali untuk hal yang sangat penting. Kalau tangklet datang DPR, Pak DPR, lobi malam karo lobi siang niku mandi pundi Pak DPR. Pundi kang DPR pundi niki. DPR niku awan namung ketok palu, lobinya sudah mahal. Manggane sholat tahajud niku langkung sae tinimbang sholat duha. Mergo malam, dadi malam niku yo nggih malam, manane dalu. Malam niku napa? Tapi ada perbedaan. Perbedaannya apa? Kalau Quran turun sebagai nihayatul kamal niku mandape damel hamdalah. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwajan. Apalagi kalau dalam muqaddimah qanun asasi Basyim memuat alhamdulillahilladzi nazzala al-furqana ala abdi liyakuna lil alamin nadhira. Quran niku mandap turun damel alhamdulillah, tapi nek Isra Mi'raj damel subhana. Bu, subhanallah karo alhamdulillah ngoten niku mantep pundi? Kita iya melek tapi meneng ya. Meripat melek tapi meneng niku nek cara Jombang lak kados iwak pindang to nggih. Iwak pindang dadi ngeten para pindang-pindang nggih. Niki angel celukane niki meneng menteleng tapi kok mendel. Subhanallah karo alhamdulillah ngeten niku dhuwur ndi pangkate. Oh, gak apa-apa demokratis ana sing muni subhanallah. Panjenengan sumerep ana montor uwapi, mergo ana kiai juragan montor wonten. Uwapi, kula mriki wau numpak Alphard. Ora oleh nggawa montor. Kula gadah montor, kula mriki ndamel Zenik. Gak oleh karo kiai ini. Jangan pakai Zenik. Alphard saya kirim jajal niku gak kiaimu apa tumon. Muga-muga dadi wong sugih. Alphard nak kena Alphateka. Wonten mobil kok sae. Subhanallah. Dadak jenengan saged tumbas mobil. Dong, iki sing hataman ya ana perawan awayu subhanallah dilamar dadak ditampa. Sampean seneng subhanallah napa alhamdulillah? Sampean muni napa? Subhanallah napa innalillah? Niki mbak-mbak ini. Mergo Quran itu turun sebagai nihayatul kamal, finish. Kalau subhana itu bidayatul kamal, starting, pembukaan, kesempurnaan. Makanya tetap di bawah Quran. Quran ditulis menggunakan bahasa Arab. Bahasa Arab disebut bahasa mukjizat karena ada bahasa, ada kitab yang sampai hari ini komprehensif namanya Negoro Kertogomo. Dikarang oleh Empu Prapanca. Makanya empu niku top-top. Makanya tiang riyen niku wedi menyebut perempuan. Gerakan perempuan diganti gerakan wanita. Mergo perempuan itu dari kata empu diawali per diakhiri an. Per dan empu itu lambang sakti. Empu gandring. Empu napa malih to? Empu. Ya empu prapanca, empu sendok, suwe-suwe lah empu sotil, empu wajan, empu entong, empu niku tol perempuan. Empu prapanca membikin buku Negara Kertagama tapi tidak bisa dibaca karena ditulis dengan Jawa kuno. Hono Coroko Doto.
Tapi nak mriki lak mboten pondok pesantren petunjuk mboten Al Huda. API Al Huda. Semoga-moga kabeh oleh hidayah. Lampun angsal hidayah memondok kau tesih ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami, berikan kami hidayah. Keranten apa? Karena besok ketika kita masuk surga, awal mulut kita mengatakan alhamdulillahilladzi hadana lihaza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Mangkane insyaallah santri Al-Huda niki oleh hidayah kabeh. Wali santrine ahli swarga kabeh. Kula niki mboten ndongakno, Bu. Saya itu membuat statement. Lah wong putrane mondok kok wong tuane mlebu neraka. Mboten pantes. Saestu enggak ono kitabe niku. Lah wong tuane nakal, wis penting anake mondok, soal nakal-nakal kok dandani guri-guri. Sing penting napa? Putrane napa? Syukur-syukur binjing nak didagu malaikat. Man rabbuka, jawab anak kula mondok teng API Al-Huda. Ngoten nggih? Ngoten. Niki monggo latihan-latihan kula mungkar nakir jenengan jenazah nggih. Latihan mawon kok. Dadi nek manrebuka niku jabe nyuwun pangapunten anak kula mon. Paling malaikate ora nerusno pertanyaan, paling cuma ngecek delok daftar nunggak SPP napa mboten. Lho niki penting. Sampeyan aja kok muni sedekah kepada anak yatim baik, fakir miskin enggih, itu nas kok. Tapi Imam Jalaluddin As-Sayuti dalam asbahnya mengatakan apa? Al-muta'addi afdalu minal qasiri. Jajal bareng-bareng wali santri ini mawon. Al-muta'addi bareng. Afdalu minal qasir. Perkara sing dledek iku luwih apik tinimbang perkara sing beku. Maknane napa? Ngaji iku luwih apik tinimbang salat sunnah. Mergo salat sunnah itu beku. Tapi nak ngaji mengembang. Mangkane teng pondok kula nek salat tarawih niku atik imame kan giliran maca dadak wadduha tak celuk Pak Usman. Sesuk alhaqumut mudun mengisor. Mriki nggih ngoten nggih. Nek tarawih niku cepet nggih napa nggih? Mriki nek tarawih cepet napa mboten? Suwi entek pesertane. Mangkane ana kiai donga kok suwi, biasane ora patek mandi, mergo sing ngamini gregeten. Aja suwe-suwe nek mergo napa? Sebab habis tarawih ngaji. Tapi nek teng kampung, masjid kampung sing sae dangu, mergo bar tarawih ngopi. Tapi nek santri bar tarawih lo ngaji selangkah. La antah tua khutwatan li ta'limil ilmi au li ta'allumil ilmi ahabbu ilayya min an tusalliya mi'ata rakaah. Niki wasiatin Nabi teng Abu Darda. Kanjeng Nabi dawuh, sampean melangkah ning pondok satu langkah dari rumah lebih aku cintai daripada sholat sunnah 100 rakaat. Niku langkah. Padahal wali santri mriki mondokno anak niku boten melangkah. Mergo numpak mobil, sepeda motor, malaikate ngitunge pripun? Mungkin lar-larane nggih. Utawa ubengane ban niki wae. Ya piye? Kayak ngoten. Mangkane jelas dawuh Nabi, nek lare pun belajar ilmu agama, ngaji Quran dan tadabbur terhadap Quran niku berarti wasyafa'a fi asratin min ahlihi wajabat lahumun nar. Piyambake punya tiket 10 untuk masuk surga. Jadi mbak-mbak niki nggih, mas-mas niki gadah tiket pinten Bu? 10 tiket surga njagani keluargane sing boten potongan mlebet suwar. Jenengan niki potongan mlebu swarga napa mboten? Dangu pundi nyepeng Quran kalih HP?
Dangu pun diwiridan kalian ningali dracin drakor. Loh, potongan apa mboten swargane? Loh, tapi mboten usah kuwatir, wis nyekel tiket. Mangkane para santri, Tri, sampeyan arep mondok, tiket mudol. Tawakno bulik-bulik kula gadah tiket swarga. Niki regane pira nduk? Nek 100.000 nggih mlebet tapi reguler. Tapi nek 1 juta niki furoda. Wa syafa'a fi asratin min ahli wajabat lahumun nar. Wong Kanjeng Nabi lho Bayai Usman niki saking Tegarjo nggih. Ngaos, tegene Mbah Dur nggih Gus Mudrik ning gone Gus Yusuf munggah mendur, ngadoh Basim munggah mendur. Man ra'ani dakhalal jannah wa man ra'ani dakhalal jannah ila yaumil qiyamah. Mangkane putra sing temriki sedaya mlebu swarga. Aku gak ndongakno. Mbok amine gak mbok amine tetep panggah swarga. Wali santrine katut mlebu swarga dengan catatan mboten nunggak SP. Iki kula mboten guyon lho. Tadabbur tegene ma'anil Quran huwallazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum. Mangkane wong Indonesia niku lambene lambe Jawa, tajwite paling sae. Pun. Dosen kula niku nek muni jim mboten saged. Kula niku temriko diceluk Yan Nagib. Mboten najib. Yan Nagib. Tagaddem Yan Nagib. Iki lambene iki profesor doktor lho iki, Nagib. Kama qala ta'ala idza jaa nasrullah wal fathu wa idza jaa inna ya'guga wa ma'guga mufsiduna fil ard. Gagu-gagu. Tapi teng Indonesia santri niku lho masyaallah. Kula riyen nggih teng Yambu. A'udzu tajwid sot kudu nyulen. Masyaallah tajwid. Dengan berbagai cara. Quran turunnya di sana. Tapi ahli tajwid. Qiraat sab'ah oleh Yahya bin Ma'mar bukan dari sana. Saya itu. Abu Ubaid Al-Qasim pencipta tajwid bukan dari sana. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Bolehlah jurumiyah Abu Abdillah Muhammad bin Dawud As-Sunhaji Al-Maghribi pudiniku Maroko. Wong Maroko pun boten apal jurumiyah. Sing apal jurumiyah santri kurang nopo. Yahya bin Syarab bin Umairah Al-Imriti. Itu dari dataran laut Mediterania. Dari Afrika Timur Laut, Mesir, damel Imriti, wong Mesir gak ono sing apal Imriti. Kula nunggumun, kula gadah kanca Mesir asli. Lho kok apal Imriti? Ternyata tahu mondok ning Indonesia. Tak kandhane kowe ra mondok Indonesia, ora apal Imriti. Padahal pencipta Imriti Yahya bin Syarab bin Umairah Al-Imriti dari Mesir. Mesir gak apal, sing apal santri Spanyol, Andalus, dan Abu Abdillah Muhammad bin Malik, damel Alfiyah, Spanyol, uli. Orang sekolah Muhammadun, uli. Sing apal Alfiyah santri Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Asfahani dari Iran. Ngapa takrib natita diwasa mereka yang bisa baca Ghayatul Ikhtisar takrib Abdul Qasim Al-Ghazi justru santri pundi mergi fakih dah menapa ni takrib Imam Zainuddin Al-Malibar pundi Fathul Mu'in Al-Malibar dari India mergo Al-Malibar niku mboten Malioboro non. Apa di Al-Malibar masih dibaca? Enggak, dikirim Allah yang bisa baca. Karya mereka adalah santri-santri Wahab itu calakan. Wahab.
Masya Allah. Kula riyen malam Jumat mesti ziarah teman-teman Imam Zakaria Ansori. Niku mergo ngarang kitab syarahipun napa sing terkenal niku Fathul Bari satu, Ibnu Hajar Asqalani. Yang kedua Tuhfatul Bari niku Zakaria Ansori. Sekarang kitab Fathul Wahhab. Wonten malih Irsyadus Sari niku Imam Qustolani. Tapi Fathul Wahhab wong Indonesia niku lho. Tulisan cilik-cilik isih dicilikno meneh damel utawi. Kok nek ngaji karo ngantu iso nyelurut. Iso kitabe kaya anten no. Iku tetep yo Bang. Siapa yang tahu predikat kata per kata begitu sangat teliti. Ngemboten santri Indonesia tidak pencipta tapi yang mengabadikan. Lebih dahsyat daripada Spanyol walaupun melahirkan orang-orang besar. Kenapa? Di Indonesia jauh lebih banyak niki para santri. Makanya lari teng pondok boten namung at-ta'lim wa ta'allum tetapi at-ta'dib. Boten namung at-ta'dib tapi at-tahzib. Wis diulang wonten mujahadah wonten apa mboten? Wiridane wonten apa mboten? Cobi toh kombinasi yang lengkap di pesantren. Maka pondok pesantren bukan hanya napa namine ready for use, bukan hanya siap pakai, tapi ready for life, siap untuk hidup. Santri jadi polisi siap, jadi tentara. Arek muni siap lho Nduk, jadi tentara. Jadi ibu rumah tangga, jadi ibu kita Kartini. Santri siap, jadi gawe siap. Udah digawe wis siap kok. Coba. Nggih. Lho niki kelengkapan. Ya. Mangkane sak mangki negara niki lak bingung 8,7 juta pengangguran, 1,2 juta sarjana. Yes. Karena apa yang disebut dengan irrelevance education. Pendidikannya ora podo. Lah wong sarjana teknik kok iso buka kuliner. Malah wonten kanca kula sarjana tafsir. Kok iso dadi pegawai restoran? Iki mambunge kondi niki. Iki kudu super wali. Harus menyiapkan lapangan kerja. Tapi santri dengan at-tahdzib, santri dengan at-ta'dib, santri dengan at-ta'lim buat ta'allum siap hidup dimanapun. Alhamdulillah. Ramen duwe bojo sugih ya siap, bojo melarat. Kita rapate siap ya, rapate siap ya. Kita rapate siap ya. Masya Allah, niki, pagane dipun dawuhaken kala wau nggih, para santri anggenipun bebinau, nggih, medal saking pondok wonten khidmah nggih, wonten napa namine? Pengabdian niki keberkahan. Para ulama-ulama dhisik niku sing dipun wastani tasbiqu aqwalahum anwaruhum. Nurnya itu melampaui kata-kata. Dengan angen-angen wali songo jumlahi songo ngislamno wong sak Nusantara niku pripun cara metodologi dakwah pundi Gus Taqiyuddin? Metodologi mana? Harvard University gak menemukan wong songo ngislamno wong sak Nusantara. Wong saiki ngislamno wong Islam ku wangil. Kadang-kadang bengi sholawatan, esok ra subuhan. Lho ana oknum tapi mergo terlalu kata ya oknum-oknum. Ngislamno wong Islam lo angel. Lho riyen niku dari yang tidak Islam menjadi Islam. Kenapa? Tasbiqu anwaruhum aqwalahum. Fahaisu masorat tanwir wa sholat ta'bir. Kalau nurnya keluar maka takbir itu menjadi mangkane omongannya jadi urip. Mangkane para yai dhisik kadang-kadang nak dangu nak mulang niku ngantuke wong. Niki sing cerita riyen Yai Imron Hamzah niku. Ngaji kiai ini ngantuan. Kitab ini ku khatam didol maneh payu, mergo mboten saged dimaknani. Ini niku santri pokoke cocokan nomor, cocokan sohifah piro 17 wis pokoke 17. Akhir kiai ini buka ya dhek melok buka. Jare Yai Imron Hamzah almarhum Rais Suriah Jawa Timur ini. Wis semono serahno. Akhirnya pindah teng kiai setunggale.
Kiai setunggal niki ngajine cetha ngoten cetha jelas cuma sayang takonan karo ngantukan. Lagi padha ini. Dadi nek ngaji yo apa jong? Dadi apa jong? Utawi Mbak, ya wis utawi ya, utawi. Nggih, setuju ya? Ya wis utawi. Iki ngaji apa rapat dewan ngono. Utawi. Nah, lillahi dadi apa jong? Iku Mbah, kowe ya ngono, iku ngono. Ya wis, iku ya, iku tetep keduwe Allah. Ini terus ngantuk. Dari Mbah Imron mergo ngantuk, sare kok suwi ketok payah. Ana santri medal golek pecel. Kiai ini sare kok tinggal bar balik ada tinta kan dari ndamel bak ngoten. Oke. Kulo tak tangi, kiai ini tangi takok pelajaran nih. Tok endi, Jong? Dugi warung pecel ya. Lho niku santrine kabeh menjadi tokoh. Bayangkan. Tasbiku anwaruhum aqwalahum. Fahaisu masarat tanwir wa salat ta'bir. Maka orang bisa sama di dalam dakwah, beda dalam ijabah. Orang bisa sama di dalam mau'idah, beda di dalam inabah, sama dalam ilmu, tapi beda di dalam wabillahi taufik wal hidayah warridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ya hamda yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana kal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah. Wa'idna min mujibatin nadama innaka sami'ud du'a. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta 'alaika tawakkalna wa anta rabbuna 'arsyil 'azim. Masyaallahu kana wa ma lam yasha' lam yakul la haula wa la quwwata illa billah. Na'lamu anna Allah 'ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in 'ilma. Allahumma inna a'udzubika min syarri anfusina wa min syarri kulli dabbah. Anta akhidun binasna rabbana 'ala siratal mustaqim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ja'alna wa auladana wa zurriyatina wa tullabana wa talibatina wa jami' ummatina wa santrina wa mutakharriji ma'ahidina wa jama'atina min ahli al-khairi wa la taj'alna wa iyya min ahli syarri wa dhair. Allahumma nas'aluka al-khaira kulla ajila wa ajila ma'alimna wa ma lam na'lam wa na'udzubika minasy syarri kulli ajili wa ajili ma'alimna wa ma lam na'lam. Allahumma inna nas'aluka bi khairi ma sa'ala bi nabiyyuka wa rasuluk wa na'udzubika min syarri ma sta'adza bi nabiyyuka wa rasuluk. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilna jannatal ma'abrar ya aziz ya ghaffar ya jabbar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ala hadiniyah wa ala niyatin khalisah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.